Lho, Pendekar Bojonegoro dibaca ana Surabaya Krowak. Ya, pendekar apa iku? Ayo ndi Bojonegoro. Pendekar pencak dibaca Krowak. Gak main. Bojonegoro, Bojonegoro. Iki carane sing bacok melorok bedil mecicil. Joko Ndoro itu kalih krungu iki. Antarane maneh waman utahe sapane wong kata nulis man ar-rahim alif la ro ha ya mim ditulis fi warokoten ing dalam kertas mi'atam ping 1 watis iya namara ping 190 ambalan sama nulis ar-rahim ping 190 ditulis no kertas gawe jimat wahamalalan gowo sapa manda ing warokoh wahamagoman biya ing warokoh makrokatal harb ing peperangan ing padha wae makroka peperangan makroka apa cara saiki peperangan apa ne arane medan peperangan kok saya ana ing medan peperangan layak mal ora mempan fi dalam masilah napa pedang walau yang seluruh hasil lalu tuan dorong apa bahaya ini kan kepingin dibacok melorok bedil mecicil tombak laka-laka gampang caranya. Lho, Pendekar Bojonegoro dibaca ana Surabaya Krowak. Ya, pendekar apa iku? Ayo ndi Bojonegoro. Pendekar pencak dibacok Krowak. Gak main. Bojonegoro iki carane sing bacok melorok bedil mecicil. Joko Ndoro itu kalih krungu iki. Sampean nulis ar-rahim nok kertas ping 190 sampean lempet sing apik digawe jimat sampean sak lebono sabuk sampean mulai baca bukan nek dicoba ya biar dicoba dicatat baca mendal gak kaya Bojonegoro pendekar dibaca Krowak pendekar apa lu aneh ae Bojonegoro saking mantang-mantang televisi delok ngene Bojonegoro kok apa ati anda jodoh S apa bae ngono SS ae ngono wong sak Krowak mbok ono mimpin SH barang SK wae di do TV cah udah lho Bojonegoro mantang-mantang baca Krowak iya gak main carane cek bacok gak iso Krowak sampean gawe iki lho nulis ar-rahim jimat iki ditulis no kertas ping 190 nulis hati-hati maneh engko nek suwe ditungani maneh dungane apa engko diulangno kari dungane iku wa manutae sapane wong kata nulis manda ing fi marokote itawa semaro iki balik mana wa man kata baha balik ring bismillahirrahmanirrahim wa man kata panos manda ing bismillahirrahmanirrahim fi marokote dalam kertas iki bismillah dudu ar-rahim lho iktawa isrina ing selikur ambalan wa Allah kolan ngalungaken to nyabukaken manda ing waroko ala sahibis soda ing atas wong kang kena penyakit ngelu jare saya sekalor sila karang ndas ngelu nafa mongko manfaati apa warokoh ngene ta hu ing soda sahibus soda nek ana ndase cekot gak waras-waras kene tagekno sikep sampean tulisno bismillahirrahmanirrahim ping 21 sama lempet sing apik kene nanti sak ngono iki iso ngilangno penyakit cekot ndase cekot ana wedok cekot wingi laporan bapakne kesusu nemoni wong sugih rak tinggal kok sikile dadi carane ki sikepe penyakit cekot-cekot ini